warahmatullahi wabarakatuh. Lumi tuling putiastu sakit gusti nomo asik amba berdoyo mengari bawa ikan tepanduk dumatang poro kawulo batu kacino yang salah bertingkan yang punto pulau penjen sami binaragan tempal manungga kan kita radian kata teman kabejan sato kabejas warasa lampu mungin sepondo sami malu kubujo dumatang gusti ikan amur bo Ugi saling hati kurma Yung sono kan menangan Yung sono Kalis ing ubiku Penjerani pun pora pepun Genpi sepul sesepul ingkeng aku Ama sutik datang kepunyani Tau taman ingkeng timur matang Kuro pakem pan-pan batin Kuro satriani negari Pangai lemani po kamu kasih ikan siluk dan timpa ku makan. Orang kain ketris mau budaya diluhur. Ingin aku memaksimal dawani budaya luhur. Semua badan sangat kadang mikrobi kepangan ingin pantes sampai paku makan. Mundi kau ingin hamang ku ganti Penjani pun bopo loto miyarto Sedoyo keluarga Pulau Minongko talangin aku Kantor aku juga ngawo Jangan ngasari pun poro pamerikso Sugeng meriksani Bapak Noto miyarto ugi Bajeng aturakan menopo to ingin gantos di gantos ibu Ginten meniko Penjanipun bopo noto miarko Ngaturi rumbungan jatilan kudo prakoso ibu Ingkang saperlu Bajeng luari menopo ingin sampun gantos Aturipun naliko senang Penjani pun bopo noto miyarto Anjeni pun Ngaruni wonten ing isi ing samun Bro bebrayan Sampun Dumugi Ing kengkapi Set satu tahun Pramilo sakit menikom Penjani pun bopo noto miyarto ugi Gajah panuhun Mugi-mugi putrani pun ingkang asma Nyibda ingarto sarjana hukum Anjenipun Wonten bangku pasinaon Sampun paripurna lan sakmenika sampun permita utama Pramila sami menika kangge syukur dhumateng Gusti ingkang Maha Agung Penjanipun Bapa Noto Miyarto lan Joyo Keluarga Badhe kaos panglipur dhateng asanipun kanggo masyarakat ing pedusunan Bandung Kidul Suprabaipun dhateng asanipun para pamirsa ing tinggal wekdal punika sampun kersa wonten ing papan punika Lan panjenengan Bapak Noto Miyarto nyuwun panjenengan dados seksi Bila menopo ikan gantos ujanipun Tidikanti menikau sampun luar Kanti lantaran Nanggap jatilan kudo prakoso Sakit kucuk krimi dati pacangan bakun Mugi-mugi Menjanipun Bapak Noto Miyarto Masih doyo luargo Sak panggil luaran kumpul lagi Akan bergayang Ibu parini sakit kapawan dan kemarohan Sukses anjeni pun ngomong anak putu Sukses anjeni pun ibadah datang gusti yang mau aku Pramilo sakit menikau Dinten menikau ugi Bajeni pun keluari
Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.